Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu wage 8 November 2020. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer nindakaken paseksi. Para adiyuswa, minangka paseksi ngemu teges ningali lan nglampahi piyambak satunggaling prastawa matemah ngendika menapa wontenipun. Milanipun ing jagating pengadilan paseksi saged nemtokaken lumampahing perkawis. Mekaten ugi Rasul Paulus nalika minangka paseksinipun Kristus, Paulus nglampahi piyambak sesarengan kalian Gusti Yesus ingkang numusaken pamratobat. Saksabunipun pratobat, Paulus dados paseksi bab Gusti Yesus. Para Rasul 13 ayat 11 ngendika, bengine Gusti rawuh jumeneng ana ing sandingi lan ngendika marang panjenengani, sing tetek atinira, sebab kaya dene anggonira kalawan kendel nekseni ingsun ana ing Yerusalem, mangkono uga sira iya perlu nekseni ana ing kutha Rom. Paulus nindakaken paseksi bab Gusti Yesus. Paseksinipun numusaken tiang Yahudi dredah lan numusaken rerusuh. Karena Paulus punika tiang Romawi, piyambakipun kalis saking pasiksan. Milanipun Paulus dipun adili dening Imam Agung tiang Farisi lan Saduki. Ing satengahing papriksan punika Paulus paseksi sinten to Gusti Yesus ingkang sampun wungu saking seda. Paseksan ingkang mekaten menika ndadosaken dredah lan pasulayan kalian tiang Farisi ingkang pitados bab wungunipun tiang seda. Mekaten ugi kalian tiang Saduki ingkang boten pitados bab wungunipun tiang seda. Para adiyuswa, sinau saking Paulus kita saged paring paseksi lumantar lumampahing tata gesang kita. Paseksi bab Gusti Yesus kedah kita lampahi menapa kemawon kawontenaning gesang kita. Lumantar paseksi kita mawartosaken kayekten lan pakaryanipun Gusti ing jagat. Sumangga tansah tetep nindakaken paseksi lan nyarosaken pakaryan kawilujengan ing Gusti Yesus, tansah nindakaken paseksi. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut amrih kawula tansah nindakaken paseksi ing sedaya kawontenanipun gesang kawula. Kawula saged nyeksekaken kados pundi Gusti ngreksa, kados pundi Gusti nganti ing tata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah ngluberaken berkah. Matemah para adiyuswa lan anak putu kawula tansah caket raket kalian paduka. Mirunggan kala pasrahaken Bapak Budiono wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang udah sak mangke nembe nandang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngiyataken lan paduka ugi ingkang maringi bagas kesarasan. Kalau pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang udah sak mangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku ingkang ugi nembe nandang sakit. Mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula ugi masrahaken sawetawis sedherek kawula wonten ing GKJ Antp, Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini,
Ibu Juminah, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyudi Adi, Mbah Jah lan ugi Mbah Tuminem. Kawula pasrahaken inggih kaji Krapyak, Sederek Setianti, inggih kaji Mijen, Ibu Borwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing Pugeran, mekaten ugi sederek kawula inggih kaji Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi lan Bapak Arto. Kawula pasrahaken Bapak Wiryo Sumarto inggih kaji Telepok, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing KKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing KKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing KKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing KKJ Ngalian, lan ugi Ibu Wahyono wonten ing KKJ Plengkung. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ing ngawedasak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sederek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.